Bapak Guru Cito, keremenan jenengan jane Wuyung. Mugi katur dumateng sagung tetamudakan sebangun sanget. Awis para wau rawuh Pak D Sumarji Kancil, Pak Dimin Bakul Bir, Bapak Marsum, Mas Glajot, Mas Freddy, Ellen. Mangan radoyan raja nak dolan ning omah bingung kudu weruh ati hidupku sumo ayu apa ora sing buru klapa mudya leganono konku ngandang pronto wite hari ati men mari goreku lara ati aduh nyawa dodokku sumong ora krasa apa pancen tega balung janur arek usada gonku nandang wuyung idam sari grab-grabi. Pak Dimarji Kancil, Pak Dimarkum, Pak Markum, Ibu Segenawut, Mas Aan, Mas Aan, Mas Akum, Mas Aan, Tanggung Gunung, Pak D Sumiran Bibit, umpama sliramu sekar melati. Aku kumbang idam sari umpama sliramu margi wong manis aku kang bakal kelewati sinaksana tangilku semono janji prasetyane ritoso aroso rasane triyo midrosa jagat raya kali kono gelap samudra ora ilang memanise raka ajar kan guru ngobrol penting pargi bagus aja kita udah ngobrol ini suaranya perang-perang dino rada amoh ya Mas Ade purun dong mungkin kulo nalikani ro ing dalu atiku lam-lamun sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lakai lintangi mlaku sambut disiket ise ayo ayo raga Jackson
sak lagu, sak lagu. Ijab Sari. Pak Guru Cito. Umpama sliramu sekar melati aku kumbangi Ijab Sari. Umpama sliramu margi wong manis aku kang bakal lewati sineksan lintange luku semono janji prasetyan ati bangsaku nandur ing mitra rinoso karoso rasaning driya midero sak jagat raya kali kono wukir lan samudra ora ilang memanise aduh hati-hati selawase kaniro ing dalu atiku lam-lapun sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lakae lintange mlaku wah nggih. Oke, sembah nuwun niki diparingi bonus. Sampun biasanya nyanyi ki rong ramban sampun lagi sampai papat. MC-ne menggeh-menggeh ning mboten napa-napa Mas. Nggih, niki ing titik menika sampun samapta wonten Waranggana Tawira Surawati sekawan cacahipun. Sindene ndang ditanjakke ngoten Pak Bu nggih cocok nggih. Pramila gelaring budaya